Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paguyuban Karawitan Poncolaras saking Tukuh Kedung Talang, Desa Kadengan, Kecamatan Randu Batu. Badhe milai oleh awiwiti pentas seni kang gemgugah. Sak meniko kanthi lumantar Abah Kiai Budi Harjono saking Semarang, Karawitan Poncolaras dipun bidak malih supados nguri-nguri kabudayan Jawi kangge ngaremke ati utawi tombo ati, sugeng mirengaken lan sugeng narengang sekeco mugion dadosaken karemening panggalih panjenengan utawi tentreme nganti kanthi nata ati kalih dzikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi Poncolaras saged ngrumbaka misuwur wonten ing tlatah Kabupaten Meluru Randu Blatung, khususipun nuwun dongeng pangestu dumateng panjenengan sami.